Aning samangke nedya katindakaken serah panampining ringgit ingkang badhe dipun tampi dening Ki Gondo Suharno lan Ki Bagong Darmono. Ewa semanten dumateng sedaya para kanca dalang ingkang angayai ing dalu menika nun inggih kasuwun minggah dhateng pepanggungan kanca dalang tigang dasa Ki Wisnu Hadi Sugito, Ki Bagong Darmono, Ki Sri Mulyana, Ki Sukisno, Ki Agus Hadi Sugito, Ki Sri Susilo Tengkleng, Ki Geter Pramuji Widodo, Ki Sigit Arianto, Ki Gondo Suharno, Ki Triluwih, Ki Bambang Wijinugroho, Ki Anom Dwijo Kangko, Ki Catur Kuncoro, Ki Cahyo Kuntadi, Ki Utoro Widayanto, Ki MPP Bayu Aji, Ki Aneng Keswantoro, Ki Gendut Dalang Berijazah, Ki Keswan Dwi Nawaeka, Ki Jungkung Setyo Utomo, Ki Surono, Ki Amar Pradopo, Ki Fani Rikiansyah, Ki Pandu Gandang Sasongko, Ki Singgih Nurjono, Ki Anggit Laras Prabowo, Ni Elisa Urkarus Alaso, Ki Anggoro Dwi Sadono, Ki Gading Pawukir lan Ki Wangsit Winursito. Sumangga keparenga minggah dhateng pepanggungan sesarengan angampingi serah panampining ringgit saking panjenengan dalem Gusti Bendoro Pangeran Haryo Yudaningrat katampi dening Ki Gondo Suharno lan Ki Bagong Darmono. Serah panampining ringgit paraga Semar Badranaya saking Gusti Yuda katampi dening Ki Gondo Suharno. Dening salajengipun ugi paraga Semar Badranaya katampi dening Ki Bagong Darmono. Setunggal malih paraga ringgit Semar katampi dening Ki Utara Widayanto. Sumangga. Nah. Keparenga sawetawis foto sesarengan nun sewu Gusti Yuda. Nun sewu keparenga foto sesarengan kalian sedaya para kanca dalang. Mas Kangko monggo mapanaken diri. Cekap matur nuwun keparenga kondur palenggahan malih dumateng para kanca dalang lan gunging panuwun kaaturaken dumateng Gusti Bendoro Pangeran Haryo Yudaningrat. Lan kasuwun dumateng para kanca Swarawati mugi keparenga tata rakit minggah dhateng pepanggungan amurwakani pagelaran dalu menika. Sumangga kula dherekaken para kanca Swarawati keparenga minggah dhateng pepanggungan tata-tata kangge lampahing pagelaran ing titiwanci dalu menika. Pagelaran rudal joglo
Rukun Dalang Jogja Solo Serawung Sambung kanthi lampahan Semar Sanggan katindakaken dening 3 dasa dalang saking Ngayogyakarta lan Surakarta. Titiwanci dalu menika nun inggih produksi Rukun Dalang ingkang kaping 11. Gunging panuwun kaaturaken dumateng sedaya ingkang anying kuyung lampahing krida ing dalu menika. Para kanca donatur dalem Yuda Negaran saking Gembira Lokazo, PT DBAK, Gading Enko, Hobiko, Sania, PT GTG. Gunging panuwun ugi kaaturaken dumateng panjenenganipun Gusti Bendoro Pangeran Haryo, Dr. Andes Haji Yudaningrat Magister Manajemen. Gunging panuwun kaaturaken para kanca dalang Ngayogyakarta, para kanca dalang Surakarta, para kanca pengrawit lan sinden saha para kanca tim produksi Rudal Joglo kalih 2026. Gunging panuwun kaaturaken dumateng para kanca THA Production, live streaming Dalang Seno, Putra Jawa, Balai Budaya Minomartani, Sanggar Seni, Klampes Ireng.